Bima sunyong gegono paratanaya sugempal watastasa sirna ilang gabyur jroning samudra. Banyu samudra sumamputing wanthi salone gulung-gulungan. Bombong rasane atiku bareng aku wis diwejang kelawan Bathara Endra lan kakek Bathara Bayu. Jebulane kayu gungsu ing angin kemo tembung sanepa. Kayu haraning kekarepan, gung haraning gedhe, susu ing angin telenging napas. Dadi kekarepan sing gedhe kudu mantep rasane utawa sabar pancandriyane aja ngumbar kamurekan. Jalaran apa? Menungso nek seneng ngumbar kelawan kamurekan ning kono bakal menangi marang juranging kasengsaran. Yen pancen menungso seneng ngempet marang haradaning kamurekan ning kono cedhak kelawan kanugrahan. Bareng tak rasa sangsaya krasa tak gugu sangsaya angranui. Bener apa kan dadi pangandikane utawa jangane Bathara Endra lan kakek Bathara Bayu kena kanggo sawone uripe Bratasena. Mung karek siji meneh Tirta Prawitasari utawa Tirta Mahaning Suci nyemplung segara. Yen pancen Bratasena durung bisa ketemu kelawan sing tak goleki Tirta Prawitasari utawa Tirta Mahaning Suci. Ora gadang bali kelawan kasatriyan Kunjunipati. Ngadhep ngarasane bapa guru sejati Danyewang Durna guru kumpangkat. Dina saiki